Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa siswi ingkang kinasih. Mugi-mugi tansah pinanggih rayi wilujeng. Monggo dipun wiwiti kanthi ndedonga rumiyin wonten pasinaon dinten menika. Mugi-mugi berkahipun Gusti ingkang Maha Welas Asih tansah paring gampil anggenipun badhe sinau babagan Serat Wedatama pupuh gambuh wonten ing pasinaon daring semester menika. Cobi dipun tingali wonten video menika wonten seratan tembang gambuh saking Serat Wedatama ingkang kaanggit dening panjenenganipun KGPAA Mangkunagara sekawan utawi sampeyan dalem Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara sekawan ingkang mapan wonten keraton ing Mangkunegaran. Cobi dipun tingali tembang macapat menika gadah struktur ingkang sepisan dipun wastani guru gatra. Ingkang kaping kalih kaiket ugi dening guru lagu. Lajeng ugi kaiket dening guru wilangan. Nah menika nggih kula sengaja ngaturi pirsa dhateng para siswa-siswa bilih tembang gambuh menika kula serat ginakaken aksara Jawa ngiras pantes supaya bocah-bocah ben kulina supaya kulina maca tulisan Jawa. Nah sepisan cah iki nang kene iki ana sing diarani go, mo, pasangan bo, lajeng suku, lajeng wonten wignan. Iki menawa diwaca diarani gambuh. Pun nggih, mangke kula terangake mangke. Lajeng ingkang sepisan menika dipun waos sa mengko ingsun tutur. Nggih, dados sa mengko ingsun gangsal tutur. Wonten 7 nggih. Dados guru wilanganipun utawi jumlah suku kata dalam satu baris tembang gambuh ini ada 7. Dipun nambali nggih sa mengko ingsun tutur wonten 7. Tembang gambuh menika kadadosan saking gangsal larik utawi 5 baris. Menika guru gotranipun wonten gangsal. Ada 5 baris. Setiap baris terikat dengan guru lagu. Guru lagu yaiku dong dinging swara ing pungkasane gatra. Nah, iki ana swara suku nggih, sandangan suku swarane u. Iki ya sandangan suku. Cilik bunder iki diarani sandangan wulu, swarane i. Iki ya suku. Lah ana baris ngisor dhewe iki ana sing diarani pasangan aksarana lajeng kapangku dados mati. Nanging swarane mapane wonten ing menika taling tarung. Nggih, wonten taling tarung menika swarane swara o. Dados swara terakhir, swara vokal terakhir ing gatra kaping gangsal menika swara o. Dados menawi dipun dangu guru lagunipun tembang gambuh inggih menika u, i, u, o. Nggih. Dipun lajengaken malih. Gatra kaping kalih wonten pinten guru wilangan dipun etang kemawon. Sembah catur wonten layar nggih. Supaya lumuntur. Nah niki macane lo pasang sandangan suku diwacane lu, iki hurufe aksarane mo, sandangan suku macane mu, lajeng teng mriki wonten aksara na sigeg merga wonten pasangan to lan angsal sandangan suku ugi sandangan layar dados maose dadi lu mun tur.
sembah catur supaya lumuntur wonten sedasa. Lajeng baris utawi larik kaping 3 gatra kaping 3 dihin raga cipta jiwa rasa kaki. Dihin raga cipta jiwa rasa kaki wonten 12 guru wilangane. Gatra ingkang kaping sekawan ing kono lamun tinemu. Ing kono lamun tinemu wonten 8. Gatra kaping pungkasan tandha nugrahaning manon. Tandha nugrahaning manon wonten 8. Terus kula bali tembang gambuh gadah struktur utawi kagungan struktur. Guru gatranipun cacahe wonten gangsal 1 2 3 sekawan gangsal. Guru lagunipun gatra sepisan guru lagune U. Gatra kaping 2 guru lagune nggih U. Gatra kaping 3 guru lagune nggih I. Gatra kaping sekawan guru lagune U. Gatra kaping gangsal guru lagune O. Gunggung utawi jumlah guru wilangan wonten baris sepisan utawi larik sepisan kala wau dipun etang malih samengko ingsun tutur wonten 7. Ingkang kaping 2 gatra kaping 2 guru wilanganipun wonten sembah catur supaya lumuntur wonten sedasa. Gatra kaping 3 wonten 12. Gatra kaping sekawan ing kono lamun tinemu wonten 8. Ingkang kaping pungkasan utawi kaping gangsal tandha nugrahaning manon wonten 8. Makaten video babagan struktur tembang macapat gambuh wonten ing Serat Badatama. Samangke badhe kalajengaken wonten ing video ingkang kaping 2.